kadang ora kaya sing dikarepake. Kadang kala kaya lagi mlaku ing dalan sing rame, tapi rasane suwepi banget. Kadang beban sing ditanggung luwih abot tinimbang sing bisa dipikirake. Awake dhewe kaya lagi numpuk kabeh masalah siji sak dhuwure. Nganti ora ngerti kudu miwiti saka ngendi. Nanging kudu eling senadyan kadang urip ora adil, awake dhewe tetep kudu maju. Ana dina-dina awake dhewe krasa kaya wis ora kuat meneh. Rasane lemes, ora semangat. Lan kadang awake dhewe mikir, kapan iki kabeh bakal rampung? Nglakoni aktivitas kaya biasane nanging kabeh rasane ora tenang. Awake dhewe ngalami lara, ngalami kecewa, nanging ora bisa ngomong apa-apa. Luwih akeh nangis, luwih akeh rasa kaku ing jero ati. Apa iki mau ujian? Kenapa kudu awake dhewe sing ngalami kabeh iki? Kadang pitakonan-pitakonan kaya ngono sing muncul lan ora ana jawaban sing pasti tenan saiki. Aku eling banget. Ana wengi nalika awake dhewe bengi-bengi dhewean rasane pengen kabeh tak hapus ngilangi kabeh beban. Nanging wektu iku aku eling karo sanjange Simbah. Le, yen uripmu abot, aja nyerah. Amarga kadang kala kowe kudu tetep kuat supaya bisa ngerti sepira berhargane uripmu kuwi. Sing tenanan. Biyen aku ora ngerti. Aku ora ngerti banget maknane iku mbahku ngomong ngono ora mudeng. Lagi saiki aku mulai ngerteni. Nanging ora gampang. Awake dhewe ngerti kok. Saben dina iku kayane ora ana enteke. Rasane